Banyumas. Hodat. Yuk. Yuk. Iya. Gak kata. Oh ya, oh ya. Yuk. Besok. Ayo Reng. Waduh. Wih teko tenan. Waduh. Dan sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Purba. Wah nggih matur nuwun sik dikepenake dhisik. Nggih. Men diteruske. Nggih, Iki mau ala Banyumasan. Nggih, kula ki ajeng nyoba pengendange. Nggih, ya kaya kowe lah wong iki ya awake ya nggawa mbak kayune sang saka Banyumas kaya kowe. Nggih, kaya kowe. Nyenengake banget sih Eka anu dur apa kae? Ngarepe apa ngono lho pokoke Eka dur. Dijembeng dur. Oh, aja dicethake. Ayo oke, monggo. Ayo. Pancen wong pinter joget kok Jawa Gareng kuwi. Dadi gending cara ngendi wae iso jogeti. Wah, kula pokoke anggere ana gamelan muni kula jogeti wis. Aja meneh gamelan muni akeh ditrekne wae dioyak jogeti. Lha kuwi wong edan iki mah. Mau lagi diangkut kok dijogeti. Saking senimane kaya ngono kuwi ya. Nggih, matur nuwun. Nggih. Ayo teruske. Ya. Tinggal Ya, terus. Awas. Penabuhe muneh kabeh, alang-alang, ayo. Wis sajeki
Awas, Reng. Ayo, kari dhewe wae. Kari dhewe, Reng. Waduh, jan marem nduk iki. Iya. Wah niki ngudal-ngudal ngelmu tuwa. Heeh. Niki gending niki ambak-ambak kali umur kula mon tuwa gending niki, Mas. Heeh, Reng. Nggih kula kelingan bapak kula yen ngetoke niku enten parikane ngebut. Ngoten barang niku enten niku. Pokoke neko-neko niki ngudal-ngudal kawruh lama niku. Wong dirungokke ya penak kok, Reng. Nggih. Dadi lagu saiki ya digarap, lagu biyen ora ditinggalke. Iya, sing bener ngono kuwi mergo awake dhewe wajib njaga budaya. Ngene ta, Reng? Lah, klebu bengi iki bener Pak Pujianto sak kulawarga, sak ibu sak gotrah. Nggone iki tanake utawa netakake putrane. Luar biasa Bapak PJTB niki. Heeh. Kula yen sing duwe gawe dalu niki lah Bapak PJTB. Apa kuwi? Pujianto Brabang. Iya. Katelahe Pak Tobrabang niki. Heeh. Wah luar biasa mlaku kula enten yen 500 meter ki mriku. Tenan kowe nek aku ora kok perkara doblok perkara piye aku wis matur wit biyen to. Nggih. Penonton wayang nek kepengin ngerti nonton Om Purbasmara ya nang Nganjuk. Nggih. Iki ora ndoblok kuwi 3 kilo kono wis Pun padet. kudu mlaku pun niki nggih nostalgia nggih Mas pun dangu mboten sowan teng tlatah kecamatan Goni mriki. Goni ya apa? Mriki niki kecamatane pundi? Bagor. Ayo Bagor karo Goni iki mes saemper padha-padha wadah beras kuwi lho kok. Nggih. Pokoke mriki lak pun dangu mboten sowan mriki to Mas. Ngeten kula dhewe nggih pun suwe wong 3 taun luwih malah sadurunge Covid kula. Sadurunge Covid pun mboten sowan mriki niki ditimbali kalian wah Pak Tok. Pak TB pun ngoten mawon lah. Tobraban. Delalah panjenengane kuwi netake putrane sing wis diarep-arep. Suwe banget ya Kang Gareng. Iki suwe banget kek bareng wis kersa tetak tenan. Wah saka hidup senenge dene kagungan putra sing ontang-anting mung siji dil terus dasare miyos kakung diarep-arep dadi taruna ngungkuli bapa. Mula Mas Aldi Pratama putrane bener Pak Pujianto iki saiki diseksekke karo tangga teparo lan mitra sutresnane. Muga-muga dadi bocah sing becik. Amin. Ya. Niki nggih kalih ngluwari ujar wong putra setunggal
janjine sok ben yen gelem tak tetake tak tanggapke Ki Purbaasmara. Niki anu Mas Ate Gathuk. Piye? Ujar niku napa to jane? Ujar iki ya tembung sing wis metu ning kudu ditetepi ngono ae. Tembung sing wis metu ki urung karan ujar, omong ku ya tembung sing wis metu. Tembung sing wis metu mengandung janji. Mengandung ya apa mengandung ki bayi kok janji. Wis ngomong karo angel kok. Ya wis Ngemu ki banyu. Sing ngeten Mas sing sesuai kalih niki ukara Ate Gathuk. Ya piye? Mula disebut ujar niku UJARO. Ya. Ucapan yang keluar dari lubuk hati yang paling dalam. Oh. J. Janji yang harus ditepati. A. Akan tetapi waktunya tidak diharuskan kapan. R. Rasa puas di hati bila janji itu sudah terlaksana. Nah, pinter. Iki Pak Puji niku dalu niki pun marem atine Mas. Netepi janji. Pun tapi janji gelar wayang. Niki mboten kudu sewengi muput. Bar ngeten kukut mun mboten masalah. Oh. Dadi sing baku utawa sing penting ki wis dilaksanakan. Sing penting niku pun gelar wayang dalange Mas Purba. Bar niki niku nyetel tip ngoten pun mboten masalah. Iya. Oh iya. Ya bagus juga penemumu. Wow. Wah, apik. Kok dinaren kowe bengi iki kok karo aku kok pro to, Rek? Apa ngene lho dalang anggar duwite sentek ngene iki. Icin oleh kresek no. Rupane. Buatane wong pancen niki nyengkuyung ujaripun Pak To Brambang. Iya. Niki nggih wong jenenge duwe putra kakung niku tembunge sakniki yen dereng diislamke nggih kurang marem teng ati. Alhamdulillah sakmenika sampun dipun islamaken, dipun sunati, ditetaki, disupitke. Istilahnya macam-macam itu tegese beda-beda lho Mas. Rejang Hirnawa Supit ngono ya enek. Nerjang Hirnawa Supit. Nerjang kuwi ngethok, her kuwi banyu, supit kuwi catut. Nyepit. Dadi nyepit dalan banyu wis Pak ngono. Ngono wis merna-merna. Nek yen aku menterjemahke supit niku niku sudah selayaknya seorang laki-laki melakukan. Oh. Pit niku pita kehidupannya telah dibuka. Mula yen wong bubar supit ngati-ati niku pun mandi. Sunat sunu sudah selayaknya seorang muslim melakukan. Natu nantinya biar menjadi anak yang soleh. Terus enten ngarani tetak. Niku telah diputus pucuknya. Tak akan rugi walaupun kehilangan kulit dan daging sedikit. Kuwi bis niku nganu Mas, cara-carane ilang apa kotorane. Dadi anggone salat bisa sah. Kuwi nek le ngethok pinter. Nek kaya aku mbiyen dibuabat. Kok sik nggonamu ki apa suket kok dibabat. Lah engko nek aku matur dadi ngandhake wadi rumiyin. Ya iki ngono kuwi. Tur aja anu Mas Aldi Pratama. Kok wis gedhe ngono ki akeh kancane. Kancane aku. Jaman biyen ki yen urung kothot urung ditetaki kok. Mulai ya wis bener iki. Ning iki pertanyaan kanggoku. Bola-bali tak critake. Piye? Iki ngene iki lho Mas. Tetakan putrane nanggap wayang, gelar wayang kulit ngene iki ragate entek pira? Iki pertanyaan lho iki. Nek perkara redana sing dienggo biaya bengi iki kuwi ora usah dikandak-kandake. Kuwi rahasiane sing di omah karo seniman-seniman sing padha ditimbali sak ngono to, Reng. Ora enek tekece kok diser-ser ngono ya ora iso ngono. Ngeten kula niki lak kula lak pun tau crita. Bapak kula riyen netake kula aja meneh kok nggo nanggap wayang, nggo ngethokke wek kowe ora duwe duit, Mas. Lah terus kok iso tetak? Loh, lah wong iki diparingi akal dalah budidaya ana tetakan masal. Delokke tetakan masal tanpa ragat entuk hadiah. Ning ya kuwi cilakane nggo praktek dokter nom-nom. Oh, dadi awakmu mbiyen nggo praktek. Loh, lah kepiye to, Mas? Wis dikeki seragam kon bletak ning ngene peturon, buka sarungku disuntik bius. Jus
ora dikethok iki nggonku ditinggal lunga dadi nggonku kele-kele iki. Arep protes lah wedi, Mas. Piye to kuwi? Lah mbok, dalah ana sing dokter tua teko. Loh, ini gimana kok belum diapa-apakan? Jiko cepitan nggonku dicepit. Aku bengok, aduh, wah belum dibius sih. Bius meneh. Jus. Nyekel gunting ki arep kethok nggonku sebelahku ki nangis wong jenenge tetakan masal. Ora sida ngethok nggonku ki nandani sebelahku sing nangis guru-guru dadi nggonku kele-kele meneh iki. Apa ora cilaka? Nek yo kuwi proses kimia. Bius ki munggah ngantem mata ngantuk aku turu. Sadurunge turu ana kirik teko. Para wekku kele-kele iki weke sapa iki? Langsung dicekol cokot cek cewel dadi nggonku saiki bentuke ra karo-karuan. Nek dadi bojoku lan tresnane ora umum. Ya. Mergo bentuk sing aeng kuwi. Walah wong bayangno cokotan kirik lah ngene iki bekase. Iki 5 penjuru iso kena iki. Nek gak wis sah. Iya, wis dadi sunat. bojomu ki ke taman kuwi kaya ke taman Kiai mermak daging. Kok iso mermak daging? Kuwi sing diarani Kiai Garpu Sepolo ya kuwi. Iya. Nek iki sing diarani wajib tumrape saiki ora mung wong Islam tok, nadyan wong liya agama tetep sunat mergo kuwi kaitane karo kesehatan. Iya. Mula kabeh wae sing para kakung rumangsa kakung ya kudu supit sunat tetak. Iki ora perkara wajib, ora perkara ning iki tumrape kesehatan penting lho Mas. Iya, bener. Tenan iki. Ora perkara bocah utawa remaja utawa anu wis gedhe iki tetak ya ora apa-apa kok. Nggih, mboten. Aku mbiyen wis SMKI kok. Lho kok dong guyu. Kok iki pertanyaane. SMKI iki sekolah menah kesenian Indonesia. Iya, kuwi setara SMA. Kuwi lagi tetak. Iya, bener. Loh, kamu kok biyen kowe wis doyan lho, Mas. Doyan mangan doyan. Lah iya kok lagi tetak. Iya. Tegese lah wis doyan karo injeksi, tegese suntikan wis wani. Kok lagi tetak sebabnya apa? Ya, tegese ya jireh kuwi. Jireh. Ngene lho. Biyen kuwi aku nalika tekan nggone Bong Supit, ya. Dibuka biak ngono ku. Lho, beneran badhe tetak? Nggih, Pak. Lho kok sampun prayogi. Kok jare wis prayogi. Oh, wis gleling to. Wis gleling. Aduh. Nek tenan iki matur nuwun Pak To Brambang, kula pun timbali mriki malih sowan dhateng tlatah mriki. Banaran Kulon. Banaran Kulon. Banaran. Ya, wis biyen sabaku kene aku wis ditimbali ning kelurahan kene ping pindho kok rek. Iki jare-jarene sok taun ngarep. Mergo iki wis renek lelara Covid meneh. Iki sok taun ngarep meneh ngono. Ya aja lali. Sok ben ora ngaku gareng. Kowe saploke iso gareng iki lho karo gareng lali. Iya. Timbang duit keke wong elung dinyangi dhewe. Apa ya ana dalang terus ngrangkep dadi gareng apa ya ana? Wah, dalang ngrangkep buta cakil wis iso kok. Ngopo ning gareng. Ya ora apa-apa wong pancen dudu rezekiku ya mesti ora ditimbali ning yen pancen rezekiku masih kowe omong kaya ngono sok ben ya aku ditimbali ning titenono kowe. Mayang ora ngujak aku udan dres kowe. Kira-kira renek kowe iki malah terang glintang. Aku semenangku kaya ndek ben kowe nusul aku ning endi kae lho ngene. Mbah ning daerah kono Sukoharjo kono lho ndek ben. Lah wong wiwite ora apa-apa terang glintang kok bareng limbuhan kowe teko bres. Lah kae mergo hitungane rung genah kok. Iso rung genah. Iki engko piye wae rung genah kok wong iki desane iki Mas Banaran Kulon. Iki tak terjemahke Banaran. Ya, Banaran piye? Ban niku Bapak Pujiyanto ingkang kagungan kersa syukuran supitipun Kang Putra. Ana nanggap wayang katidalan Ki Purba Asmara. Ya. Rancak rame pagelarane mergo ana garenge saka Semarang. Oh, ngono to. Niki gareng saking Semarang, mboten gareng saking Karanganyar. Solo aku Karanganyar. Solo to. Ngawur ae. Tataan Solo to kowe. Aku dudu mbejen lho.
Ayo mari piyai kene ora ngerti Mas Purbo niku nggih sok gareng. Agar mboten payu dalang gareng. Ora payu. Dalang ora payu, gareng ora payu, peniti. Ora sae. Kok kowe iki wis dadi ikon utawa dadi seniore para gareng-gareng iki kowe wajib bersyukur lho Reng. Kowe mergo aku nekseni dhewe iki saksi sejarah. Mergo metumu pisanan ki aku dalange. Aku yo ngerti neng gubernuran Semarang kono to. Nggih Mas, nggih. Nggih, lah wong pancen wong aku ki ngrumangsani nunut ngiyup. Ya. Nek nunut ngiyup kuwi aja ndongak-ndongake elek to. Ora ndongake wong pancen nasib yo elek kok. Ora Mas, ora donga kuwi ora bakalan mandi. Mergo wong lair jare wis disurat ning bathuke nasib lan mengko takdire piye. Dadi dipujekno wong ping 1000 ya ora mandi. Iya iya. Aja sok wedi dipujek-pujekke ning yo ngati-ati. Piye to iki? Piye karmu piye? Ora piye-piye. Aja sok dolanan kaya ngono lho. Wedi pokoke ning panggung aja sok ngamndake barang-barang sing kaya ngono. Utawa sing elek-elek ki. Sing apik-apik wae. Aku ki ajak apik-apik, aku ngejak apik-apik. Sing nangkep wae sing elek. Aku ki biyen menerjemahkan mati ki lak ujube ajak-ajak ayo mumpung do durung mati do ibadah. Lah kok diarani mujek-mujekke. Kowe pengen ngerti ra mati iki apa? Mati iki ilang nyawane. Lho apa? Wis apa lho? Wong ilang ya kuwi ya jawaban bener ning kegampangan. Mati ki MATI. M. Manusia semuanya akan mengalaminya karena ini takdir. A. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Ya ra? Ya T. T iki sing penting ki T iki. Piye? Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Dadi sapa wae ora ngerti tekane sok kapan, upamane weruh-weruh sek ngono. Dadi ora kudu lara sik, ora kudu sing tuwa sik urute. Mergo apa? Ini semua rahasia ilahi. Mula yen wis ngerti ngene, masih isih nom, masih sehat, ayo dikentengi anggone ibadah. Dirungokke kuwi. Dirungokke. Ngono carake mujek-mujekke wong mati. Ora wis renek. Aku ki wong iki jujur kok. Ya. Weh, ayo kowe apa? Kon nerjemahke apa? Jenengmu? Bapak gareng ngono. Lho jenengmu kok. Lah jenengku. Jenengmu apa jenengku? Jenengmu. Jenengku. Kan sing mirsani do ngerti tegese apa to Purbo Asmara kuwi kok ora ganti Purbo Aswaje. Oh. Bisa gur bangsa permainan ae. Lho wong-wong ngene kan Purbo Asmara pur kuwi purun sinau nadyan wis payu. Ya ra? Bener. Bo ki basane sederhana gampang ditampa. Wah, tak kira muni bosok nek keprok jempol. Aku ora muni wong sing muni awakmu dhewe lho. Aku wis mak tratam ngono bosok nu tak balang. Nah, terus Asmara aslinipun Pacitan sakmenika domisili ning ndi omahmu? Sing diakoni negara omahmu ngendi? Gebang Solo. Lah Solo Gebang. Mu dipromeseke dadi wong nanggap gen ngerti omahmu. Alah ngerti goleki gampang klik Griya Mayangkara teko nggone Mayangkara lho. Griya Mayangkara tekan. Oh, tak klik Mayangkara sing metu mayang dhewe kok. Asma. Mangsa niki dados dosen wonten Institut Seni Indonesia. Rasa langkung dipun utamekaken tinimbanganipun polah. Tegese kowe iki wis nyang rasa, Mas. Tingkatamu levelmu wis dhuwur. Makrifat. Mak sapa? Makrifat. Oh, Ya. Dadi rasamu. Oh, makrifat apa? Padha ae aku ki ya wong lumrah. Yen kowe iki ra makrifat, kowe iki maerot kowe.
nggonmu. Tegese kowe iki wis pinunjul wis tekan rasa to, Mas. Iya, nek Mak Irot ki yo gedhe tok. Aja wis tau rono bocah iki. Lah nek ora dirono ya kru gedhe tok ning empuk. Aku tenan Mas niki tombo kangen kula senenge nyambut gawe teng Nganjuk, tlatah Nganjuk khususipun wonten tlatah mriki niki sing mirsani tertib pinarak kabeh. Iya, dasare najan nggone iki ning jero ngarepe daleme panjenengane Pak Pujiyanto iki ning digelari kloso kaya sakmono mbuane iki mbok ya disyuting ngono lho ben ketok sing mriksani lumantar live streaming. Mung gumunku. Nggih piye? Jare juragan Brambang kok ora ono brambange blas piye iki. Lah wong kowe iki ora pengal ning mburi kono lho. Mburi kelir kono kuwi. Lah mburi iki weke sapa aku ora ngerti wong aku urung dikeki. Mburi iki gudang. Ning kowe aja ning nggon gudange ning sebelah kono kuwi isine mayit. Wah, aja miden-miden wong to. Lah kuwi kuburan kok. Iki awake dhewe iki ndalang ning ngarep kuburan. Dadi rumangsamu sing delok ki ora mung sing ketok mata ning alam gaib do ndelok. Iya kono. Lho, Tenan to, Mas? iki tenan iki raine ya kaya raimu. Tuh. Ora mlakune piye? Mlakune piye? Ayo, sik saka kene rodok mundur mepet kene, tangane ngatung nang ngarep kabeh. Ayo, ngono, ngatung nang. Ayo, terus ncolot. Ayo. Ya ngono kuwi. Kula mayit Hongkong ngono. Hongkong karo kene padha ae. Padha ya ora kene luwih ngene kok. Ya muga-muga ya ora apa-apa yen panjenengan ana sing nonton ning kene ora apa-apa. Iya, kabeh iki beda alam ning padha kekarepane. Yo kepengin golek seneng ngono ya. Sapa ngerti terus saking senenge nonton awake dhewe terus engko dikeki nomor. Ning kok aja ditanggap kowe bingung ditanggap demit. Kowe gelem ditanggap demit? Aku yang ditanggap demit durung tau ning arep ditanggap dibayar duit demit tahu aku. Tahu. Kowe batalke aku sing kejegur. Ana apa ana tanggapan gareng kok dibayar karo duit nemu saka pinggir pom bensin iki. Lah duwite teng pundi teng bank Pak mboten nggih mriku pinggir pom bensin. Akhire Semarang Kediri nglantung. Ora entuk apa-apa sing mbok batalke kae lho. Aku budal ra entuk apa-apa. Lah tegese aku luwih wis kitha timbang awakmu ngono. Nyatane aku batalke kok ngono salahe mangkat kok diomongi batal kok mangkat nekat men. Lah aku ditanggung dalange kae kok. Pun mengke nenten napa-napa kula Mas. Lah bareng wancine mulih pripun Mas ni nasib kula? Kula nggih mboten entuk dhuwit e Mas ngono. Kuwi ora mbok takoke, mbok genahke demit ngendi? Ora ngomong kuwi ora demit kok nemu kok dhuwit ngono. Ya niku anu Mas cerita pengalaman seniman macem-macem ngoten. Dan perkara dagel teng dhuwur kuburan cedhak kuburan niku pun sering. Kuwi enek pengalaman kuwi. Nggih, lho kepripun to? Ndalang ning dhuwur kuburan. Lho nggih wayangan. Wani kowe. Lho, wani dibayar ora wani? Lho. Wani. Lah teng Klaten niku nggih ngoten. Oh nek ruwan. Nggih. Ngisore niku mah cungkup kijing. Heeh, Dadi kula pecicilan ngeten niku ngisore kijing mbok menawa ya-yaan. Gareng iki kurang ajar ana wong tua turu malah pecicilan ngono. Nek niku pengalaman niku sluman-slumun slamet waton karepe niku becik apik ngibur para sutresna budaya nggih slamet mboten wonten alangan setunggal menapa kados dalu menika ndongaaken kata orang asing berbicara ora et labora kita bekerja sambil mendoakan Pak To Brambang sak keluarga kalis ing beda godha rencana salara miwah tambah rezekine panjang yuswane. Mboten namung ingkang nanggap, ingkang mirsani nggih kedah dipun dongaaken ngaten Mas sami. Nggih, sami. Niki ambak-ambak ngeten iki direwangi mlaku adoh. Saka ngendi to reng mlakune mau? Adoh iki saka ngendi? Dalan gedhe mriku nu pun mlaku lho Mas. Oh, wis dicegati. Pun Nyadarake niki ngono kuwi kok.
Anggere awake dhewe pentas ning kene iki ngono kuwi kok. Yes. Mbok ya aku dhewe ngaturake alhamdulillah matur nuwun dene akeh para sutresna kang padha tresnani menyang budaya wayang ya, Reng ya. Ya nadyan to kepiye wae awake dhewe ya ngreksa supaya penonton sing becik sing apik kaya ngene iki tetep dilestarekke nganti besok supaya anak putune awake dhewe generasi penerus ora kepedotan budaya wayang ngono ya, Reng. Kula nate matur ngeten iki nyambut gawe ngeten iki seniman kaya kula entuk bayaran loro. Loro. Bayaran kula bengi niki loro. Loro tegese? Siji materi duit bayaran kula. Ya. Sing ping pindho bayaran kula senenge ngati. Nonton niki jenengan nonton to? Sing mirsani do anteng jenjem teng ati marem dadi kula nyambut gawe semangat. Tegese sing mirsani seneng. Ingat, orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Niki bener. Pak Ton niku orang yang paling bahagia karena bisa membahagiakan orang lain dalu niki. Iya. Wah. Niki bayarannya kula niku loro. Seneng atine entuk duite. Nah, nek duite iki ya seneng lumrah, ya ning luwih seneng meneh mergo diapresiasi karo piyayake. Ayo sing paling utama ya duite kok diapresiasi. Allah, lambene ra kena digugu iki. Ngomongamu iki lho. Ngene ya Reng, kula panjenengane Pak Pujiyanto mau netakke anake putrane ya ta. Nek kowe mau negeske. Wong pancen tetakke ya perlu, tetakke diothak-athik saka tembung tata krama. Tata kramane wong tetak kuwi cara-carane ya sopan santune. Wong arep kula nuwun arep mlebu omahe wong bakale ngono ning tata kramane kudu nganggo copot topi. Iya ta? Nek mlebu omahe wong nek nganggo topi ra topine kudu dicopot sik. Ya mbuh sing dileboni iki omahe dhewe apa omah sewan. Kudu copot topi ngono. Ya delok omonganmu sajake wis pengalaman. Ning padha-padha panjenengane Mas Aldi Pratama iki gandeng anake piyayi duwe, anake wong sugih. Nek aku ora mung trimo ditetakke ning Nganjuk. Terus wah iya digawa ning Jepara apa Bali ben diukir ya. Tetake ku lho men diukir apik ngono lho. Apa ana tetak kok diukir lho. Lah teknologi kok luwe-luwe masa depan iki, tetak jaman saiki wis ora ngrasake lara. Ngarep diukir mburi ditato leak. Ya ngene lho, Reng. Nek jaman biyen nek nganggo welat pring kuwi to. Diketoki swidak dina ora mari-mari kuwi to. Terus nganggo pemes peso. Terus maju ning kanan nganggo gunting, iya to. Terus dibius disuntik, iya to. Nganggo ora lara terus nek nganggo ring barang. Saniki ngangge laser. Lah laser. Lah terus sok tahun 2030 kuwi dibedil. Dor. Langsung dadi. Ora ngrasake lara. Ora dadi mbledos kok. Wong bedil. Iki aku ora ijen Mas, aku ngejak bocah. Nggih. Diaturi rene. Larase pelok. Ya kancane kisik gembira. Yone separa. Tulungi. Hebat. Nggih wilujeng dalu Mbak Kayune Limbuk. Wilujeng dalu Mbak Kayune, Mbak Eka Kebumen. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten tlatah Bagor nggih, Banaran. Wonten dalemipun Pak TB. Pak TB. Pak To Brambang jarene. Nggih. Mau enten sing ngendika ngoten kok piye? Nggih, leres Pak Pujiyanto Pak To Brambang. Nggih, menika piyayine teng pundi nggih? Oh, piyayine wonten. Kala wau nika sing pasti kupat luar nika wau kalih kula wau. Mboten wau, piyayi sing teng mriki enten wau teng pundi? Ayo. Oh, sing teng mriku ta? Nggih. Ayo matane picek.
Sampeyan mboten ngerti kula pun ngomong nek awake dhewe mayang cedhak kuburan. Napa rumangsane sampeyan niku Garing Semarang? Lho, lha sinten? Lho. Ya Allah, penjelmaan menika mau. Ya Allah. Garing Pacitan. Oh. Wong ana wong tuwa ning kene jegleget mau kok sing Sik, iki sapa to iki kok tralala yudu. Iki Trilili. wong mereke dhewe-dhewe Garing Semarang. Apa? Lek, dadi dagelan ki rasah kemrungsung ora sanesunan. Wong ki manakane ya ketek-ketek Gojek. Dadi ora sanesu kaya kowe sing sabar. Wong jenenge Gojek ki ning panggung ki ya kan pada sabar. Jane ya sabar ning bar kene mbok lus-lus terus nesu aku ah. Iya mergo kuwi diarani sing kaya ngono ki jare Eka kaya kowe. Dadi nyenengke banget. Endi sing kaya kowe ndi? Kaya kowe. Kaya kowe. Kaya kowe. Kaya kowe. Oh, kaya kowe. Kaya kowe lah kepriwe sih? Oh, nganu lho, jane iki upama HP nu casing iki apik. Sinyale wer. Lho, ya ora apa-apa sing jenenge ciri khas. Ah, jenenge pembawaan asline nyong Sanggaring Kebumen ya bahasane kaya kiye. Ning ngomong basa Solo ya iso. Iso kok iso. Iso ki jeroan sapi ki iso. Iso wedhus dimasak tumis. Iso. Jane yo ayu ning sajake rada koplak bocah iki. Koplak. Luar biasa le Gareng sing nonton niku keng mriki tekan mriki kuatah sanget. Pak Ton niku luar biasa niki termasuk ngibadah lho Pak Ton niki. Nyenengke masyarakat sak menten kathahe diitung misale ganjarane per orang niku 10 wis diitung pira. Swarga le tepuk tangan kagem Pak Ton. Amin. Iki jane sinden apa jurkam to? Sejurkam. Kulo omong lu geber-geber kaya kendaraan. Saking senenge ngono lho Le. Ya seneng nih ya rada halus sithik. Iya, ki Pak Tok anu hajatane nyepitna anake. Anake kok dicepitke iki ngopo? Nyepitna. Nyupitke kok nyepitno. Lah nek gone nyong jenenge nyepitna. Ya lara kok dicepitke iki piye? Nyupitke anake. Nyupitke Mas Aldi Pratama. Mas Adi Pratama diketok. Del. Wah, mugi-mugi. Heeh. Dek siapa mau? Dek Aldi. Dek Ardi pokoknya menjadi anak yang soleh. Anake Pak Pujianto kok anake soleh. Anak yang soleh. Soleh kuwi migunani soleh ki nggonku tukang kelas kok. Ngene lah. Jadi anak yang berbakti kepada orang tua, agama dan negaranya. Nah, luwih cetha. Oke, kalau begitu bahasa Indonesia sajalah kalau begitu. Iya. Ya kalau begitu saya ya ikut. Oke, kita di sini kan partner semuanya, kita harus pakai bahasa Indonesia. Betul. Biar kita semua itu mudeng. Ora ana bahasa Indonesia kok mudeng. Biar kita semua itu dong. Teyeng. Dong, kalau Anda berdua tidak mudeng-mudeng, ya saya cari partner lianya. Kok iso lianya? Ya nggak apa-apa. Tadi partner lianya, wah rumahnya Pak To itu enggok-enggokannya itu banyak sekali. Tadi itu di pertigaan sana itu menggok ke sini. Saja iki telat ngopi obat. Apa ana bahasa Indonesia kok enggok-enggokannya? Lah apa jenenge apa? Iya betul enggok-enggokan karena tadi saya setelah sampai di enggok-enggokan itu kan ada mobil mak bedundu. Lo jangan lewat situ, lewat di Protelon itu loh. Saya ruwet termasuk tambah siji. Kowe kita nggo mencerahi kok malah. Loh, ya ndak apa-apa, kita itu kan senang sekali ke rumahnya Pak To. Di sini disambut oleh Pak To dan Bu To. Iya. Ra ompong. Mah Garwane Pak To ki lho ya buta to. Buta. aja buta. Lah sapa? Pak To. Kalih Pak To wedok ngono lho.
Nah, bingung Angel. bingung dhewe. Mula nek ora kulino berbahasa Indonesia yang baik dan benar ki nganggo basa Jawa ngoko wae malah beres. Lho wis ngoko bae lah wong ya angel temen bahasa Indonesia ya angel ngomong bahasa Solo ya angel wis kaya ki pelan nek rika ora tayang ya engko diartekna nang areng dalange ora apa-apa ya Pak ya Pak. Iya iya ya kaya kowe lah kaya Mbak Ayu nek cangkeme kaya ngono kuwe. Jane kowe iki omong apa? Omong ki sing alon cetha iso ditampa, modulasi terbaca. Mas yo kowe nganggo logat Kebumen Banyumas, yen ora iso ditampa ya ora mudeng alon. Walon ya wis. Upamane piye? Siki kaya kiye ya Lik. Nyong karo Rika nang kene kan nyambut gawe bareng-bareng. Mau mangkate ya bareng, baline ya bareng. Lho yen awake dhewe bareng lah nyong karo Rika ndi cae? Nyong Yen awake dhewe wong loro bareng lah nyong karo Rika ndi bocah ndi? Nyong ki aku, saya. Jare kowe Eka. Kok nyong? Kowe iki gareng ora pengalaman. Iya Eka, ning Eka saiki lagi nyong. Deneng pada kaya kowe sih. Nyong ki aku, bahasa Kebumen iki nyong ki aku. Iya, kowe ngerti ora nyong ki aku. Aku. Lah nek Sing kowe nyong iki kono apa kuwi? Nyong ni aku. Lho kok ae nopo Rika kowe? Oh, nyong Mas Purbo kok kowe. nggonku apa nggonmu ta, Pak? Wis Nyong aku nyong. Kowe kene nggone wong loro klumpuke kowe. Nyong ki aku, bahasa Jawa, bahasa Kebumennya nyong. Nyong itu aku, bahasa Indonesianya aku. Lah Rika itu kowe. Iki aja ngeling-eling jeneng lho. Gareng yo gareng kok Rika. Rika, kuwi bahasa Kebumen, Rika. Kowe. Aku? Kamu, iya kamu Rika. Wah, ya sik mudah-mudahan. Dadi Rika arep ngomong-ngomongan karo nyong. Kualik nek nyong ki. Jadi kene yen kualik kene. Dadi Rika arep ngomong-ngomongan karo nyong. Nyong omong-omongan karo Rika. Lah iya Rika arep ngomong-ngomongan karo nyong. Nek Rika ki kono. Lho, Kowe. lah iya aku Rika. Mula ben aja padu nyonge aku wae. Diomongi ket mau kok ngeyel. Kandhane nyong ki aku. Lah, Kowe kene Rika karo nyong gonung kabeh wis. Aku malah budrek kaya. Oh. Ngene lho. Ditimbali rene iki untuk mengeluarkan ciri khasmu. betul. Lah kalau memang dari Kebumen utawa Banyumas wilayah Banyumas ciri khasmu apa bahasane iki mau wis metu. Nggih. Saiki arep mbok tokke apa meneh ya Mas? Nggih, Banyumasane Lenggeran. Oleh geran. Nggih, Oh, niki mau enten surat kepada layang lho lek Gareng. Wah, akeh no. Wah. Kejaba layang ya Eka Nggih. karo Mas Gareng iki Nggih, Mas. bengi jerih payahe para kadang-kadang sing padha live streaming. Dadi Nggih. aja macem-macem lek Oh, muni iya. nganggo basa sing bener iki Oh, nggih, betul. disiarake najan ora nggawa teman-teman DKK lan live streaming langsung niki ngeling Purbasmara official saka Jodipati Oh, lan nggih. kanca-kanca ugi Pak Utis. Tuh. Ah. Sing mirsani niku seluruh penjuru dunia. Wah, iya, Dari jelas. sana sampai yang sana itu semua mirsani. Jelas dong, jelas. Kowe iki jane presiden apa tukang parkir tanganmu nyalawe-nyalawe. Loh, aku ki menggambarkan saking luasnya sing Ya nonton. luwes-luwes tanganmu ora ngono begagah-begagah ngono ku to. Mula aku arang-arang ngejake kae mergo ndemben tau nyinden tak dokok tengah nyampluki sindenku. Bubar kabeh. Saiki nganu wae. Kowe Pripun? sik ngono. Ah, nggih. Nggih, wah Matur, ngaturaken Pak De. panuwun nggih Nggih. dhumateng kanca-kanca seniman Sriwati, Mas Eko, Bu sapa ki anu sing arep nanggap kira-kira cuk taun 2028. Bayah. Liker. Bu arep nanggap anu 2028 wis calang. Monggo saiki lagi 2022. Iki lho Reng, sok ben nganggo gareng apa ora ki urung ngerti wong isih semono taun kok. Aku ora tak pikir kok. Lah kok ora dipikir piye wong genarep enek tanggapan kok. Lah nang Mas Purbo 2028 ki isih urip apa ora? Ngawur ae. Aja ngono dong. Aku ndek ben mayang ning Tanjung Anom kuwi dongak-dongake karo wong kuwi jare umurku 150. Pulane gur selawe kok 150. Ya ya. Heeh, lan ugi kanca-kanca menika kowe kathah sanget nggih. Saking ugi Pak Sugeng nggih saking PT Kerbau Solo cabang Nganjuk Jawa Timur nggih. Aku nggih. Nggih. Wah,
malah anu KK iki dipun rawuhi Bapak Ketua DPRD. Wow. Bapak Tatit lan Bapak Ketua DPRD mangke rawuh. iki nggih mangke nggih. Rawuh. Rawuh. Ketua DPRD Nganjuk. Iya. Lho iki piye to iki? Lah iki. Lah lakon sing lucu lho iki. Kok lucu piye to? Lah rakyate wis nanggap kok ketua DPRD urung iki. Mulane mengko ditimbali rawuh. Diaturi. Oke, lah. Mosok yo ora pekengko. Ya. Ya wis. Ya saiki tembang sik ben dimirengke dhisik ben toto-toto karo Pak To ya. Nah, coba kaya ngopo? Sing kendang kowe nggo dhewe ora Kak? Gawa. Nggih. Ndi? Menika Sudir kae. Oh, ada ya. Oke. Oh, layak seragame kok. Pengendang gawan kok. mrica kecut Mrica. Nah, Ilate mati mrica kok kecut. singgat cengkok sing kowe iso ora ngene cengkok lu ora iso gareng. Reng. Ha kuwi nganggo teori kok, Reng. Teorine piye? Lha idune iki dikelumpukke ning nggon kene, sorilat kene. Ha ngono cleguk ngono. Kuwi ora cengkok skalor. saunine Oh, mrica kecut sak. wong bagus wong bagus Sesuk operasi katarak sik ono. lha piye ta Kaya ngene kok bagus iki lho. lah wong diomongna bagus kok malah ora gelem lho Wah, kowe munafik kaya ngene kok bagus. Onone kok. Yo aja banget-banget to. lah piye dirane bagus Ora sambok nek elek wong sakmene ngerti yen aku ki elek. wis arep mulai Ya wis wong sedengan ngono. greget nah ati Wong bagus ngregetna ati. Ya terus. kelambi cekak denger ora kelambi cekak Ambil cekak iki. kelambi cekak iki kelambi sing cekak Oh, klambi lengan pendek. ora Apa? kelambi cekak Cekak. ora ketang Oh! apa Kes. kok kes iki Kontan to. Apa? Mbok jawab sing rada modern ngono, trayem. Trayem. Ngerti merek barang iki. ora ketang dadi batur Suarane cek gandang kaya mbiyen ya, Nak. Iya. Ya kur tangane ku lho. kok tangane pripun Wong wedok kaya Dursasana nyampluki kiwa tengen. Suarane gandang suwe ra dinggo. Apa ya kaya kok tak ngerti-ngerti ya lha iki mbok ngono kok kuwi tak lapor. Rebasan ngetek kulih. baturi ramas Kowe pomon duwe bojo ngono kuwi polahe ngono piye, Reng? Wis ora sah wis ora. kok rasa piye to Wis tenan duwe bojo ayu yen isin dadine ya percuma. kok iso isen lho duwe bocah ayu ki kudune bangga lek kudune kowe ki bangga duwe bocah ayu Yo bangga-banggane yen bojo model kowe iki polahe akeh suarane tater malam pertama metu kok kamar enak tenan. Sroh. Tanggane iso njaluk. Mikir ngene kok iso dikabar-kabarke. Nek ya nek tipe wong ngono kuwi ana. Ana. Kuwi ya wis kelakon mula terus dienggo iki. Kabar-kabar. aku gemang Aku wegah. nyang gemang Wegah apa? nek diwayo
Tak kira Mas Purnomo. Sapa sing ngendang kuwi lho. Ngendang, nggon kendang sabet ki tak kira Mas Purno. Dong ijek cilik. Bukan piye to reng kowe iki njejeri wong gedhe dhuwur lenjang-lenjang ngono kok ya kaya renek respek renek aku lek arep respek ki piye kowe brose sing ning dada ki lho karo nyawaku kuwi larang iki lho kok bojo kaya Eka ngene iki ameng-ameng nyawa Mas kowe delok to aku terus saribet karo Eka ning pasar iki mesti disawang wong ngono sirah cekut-cekut kok disenggol wong ning dada mengkap-mengkap wong iki dudu bojo lho genah nek ndek bojoku ki seneng lho Lek. Nek duwe bojo nyong, kuwi ki arep adus, tak dusi, arep madang, tak dulang, arep mlaku ya tak titah. Kurang apa kedadi wong wedok? Kurang apa kok muni jare ndek bojoku ki kurang trima, kurang apa to Lek? Kurang apa? Kowe iki ora setia, kowe mujak-mujake aku stroke ngono kuwi. Lho kok stroke piye? Lah aduh didusi mangan dulang. Lah kuwi tandha bektiku karo kakung. Ora mbok bekteni ora paten. Di bojo ayu kok penyakitan. Ora apa-apa wong aku ki wong trima lho, Lek. Ngene saiki rak awakmu jek laris ndagel. Ha. Sok nek wis ora laris ora keteng awakmu tani ngono ya aku trima lho. iya Ora kudu dadi dagelan. Iya. Nah, Ora ngono ketang-ketang ning sawah ki nandur-nandur kentang ngono lho, Lek. Dadi engko ora sewayah-wayah kathokmu suwek kentange metu iso nggo tuku kathok. Sik omonganmu sing cetha ah. Lho piye to? Omonganmu sing Ket cetha. kok ora beneran terus ngene aku. Omonganmu sing cetha aku jare kok tandur kentang. Nandur kentang, engko ora sewayah-wayah kathokmu suwek kentange metu iso nggo tuku kathok. Enteng ringan ngono lho. Omong ki nganggo titik koma dadi sing nampa ora salah paham. Tani nandur kentang. Sewayah-wayah kathokmu suwek Sik kok sik koma sik. Kathok suwek iki komanen sik. Kathokmu suwek lagi kentange ditokke. Sewayah-wayah kathokmu suwek. Koma. Kentangmu metu. Yo kok tetep metu ya? Lah piye? Ukarane sing bener piye, Mas? lah wong kowe ya ora paham kok Ora. arep suwek ki urung karuan iso metu Den Ketoke pengalaman. Weh rasa ngrembug kentang. Oh, yo ngrembug kentang. lho nek salah wong ning balan kene iki nandure brambang kok iso kentang lho sak mangsa-mangsa kathoke suwek brambangmu metu ngono bener Nek yen brambang iki keciliken. Loh, iki ngopo to? lha nek gorisine ya cilik lho Oh, lah ya kuwi. sing marai gedhe lak kulite kulite apa kulite brambang kuwi Weh marai aja ngrembug. Ya wis ora usah nandur kentang, nandur dhelé ngono ora apa-apa iso nggawe tempe. nah Sawanci-wanci. Sewanci-wanci nek gawe tempe kan aku nek gawe tempe enak, tempeku gede-gede kae to. Heeh. Enak. Ah. Mantap. Iki dalange tau nyicipi tempeku ketagihan. ora iso apa tempemu bosok Kaya tempene basa wong tak suka. penak digawe tahu Kok nglancangi aku to kowe? lho kok iso lacang iku ketemu pirang perkara Lah aku ora tau ngrasake tempene dheweke kok. lah salahe kathokmu ora suwek Loh. Lah hubungane opo? kan dinti matuhe kowe tanggapan karo aku Petruk kowe gareng dadi dalange angga dadi Pertanyaan iki sing nanggap sapa? Kurang salarik iki. Nyong terima. Nyong ikhlas. Ngeranda. Selawase. Amin. Ora. Amin. Ojo amin ta. Lho jare kowe iki ikhlas. lagu. Lagu biasane numusi lho. Ojo. Loh, Wong iki lagu tinggalane. mbok ganti ukarane. Ya kepriwen? Yo
siap apa nih aja ngeranda, kowe diamini wong rondo terus lho ora entuk bojo lho kowe. Ije ora to. Oh. Saiki lagu ki mesti berkaitan karo fenomenal ganti apa? Biyen ke lagu anu manobong, usum obong-obongan. Aja dibanding-bandingke iki ya wis ana lho lakon dibanding-bandingke. Ngerti. Nah, iki ganti. Nyong ikhlas nampa tanggapan selawase urip. Amin. Modar malahan kowe. Kok modar iki? Kowe tanggapan bendina ora modar kowe piye? Wingi sesasi angger prei tak nggo lara. Kok ya kreatif kowe, Reng. Kreatif piye wong prei sedina rong dina tele-tele ning omah. Lah ya wis kudune suruh mangsane nek wis suwek kok ya. Tuwek kok suwek. Wis tuwek, mulane rasa kokean polah. Wis tuwek disuwek. Wayah mulih ya nggo leren ora nggo. Ayo, kepruk. Lho jare kon ngampiri kowe. Mangga nyuwun bendronge kulon. Bendrong kulon kaya jamong. Wah, sing ngegongi Yudi to iki. Lho. Kowe ora ngerti kuwi Eyang Sabda Palon. Kuwi mosok jare reinkarnasi ning kono. Ya enek. Maka mulai. Ae, hoya hoya. Waalaikumsalam.
Oli Jedi. Wedok kakean polah yo ngene iki. Aku mungsuh bocah kok ngene iki, polahe kok ngene iki, aku kok joget sing tak obahke pucuke tok ngene tok. Ngene wae dheke wis seneng lho, Mas. Kowe jane bar joget apa bar ngombe ciu mabuk? Kowe lagi transgender. Transcendent. Dengkulku ilang, Lek. Hah? Tenang, tenan. Kuat tenan iki. Oh, tenan aku makane seneng. Jogetan ki weton kulon, weton etan, kuwi energik, dinamis. Wis kaya ngene iki polahe kaya ngene iki pancen ya pilah-pilah ya, Mas. Tur kuwi sampean suwe-suwe iso dadi binaraga. Penari kok dadi binaraga iki lho. Ya. Hubungane apa? Lah lu polahe kaya ngono kok suwe-suwe rak teng gothot kaya ngono ae. Wong kuwi wis teng brenjuluk ngono kok. Oh, lah. Niki mboten kok prenjuluk niku kelemon niki. Oh saiki iki modern kok sinden nggawa tas ransel ya iki. Endi ya? Lah iki daging, Ding. Oh. Iku ora tas rangsel aja ngenyek Oh. ngono, Lek. Nggo ransel kok ning ngarep. Rangselan ning arep, Lek. Iki bukan rangsel. Apa? Indomalek. Oh iya. Iki rangsum. Nggih menika mau sampun lenggeran khas saking Banyumasan. Nggih, lah sammenika ngaturi pendanipun Pak Wadi Tatit, PRD ya. karo sing kagungan gajah. Wah, leres menika. Ya, rumangsamu piye? Kowe iki Semangga. tak goleki sandang pangan lho. Wah, makasih. Monggo Pak TB kalian Pak Tatit. Anu lagune gelo Oh kok lego. wong ngarani wae kok kleru. Gelo lego ae. Ayo duneke kiblat kita ayo. Tublak. Kutak iki mesti. Buka sing paling rakyat. Tublak kuntak. Itu perlu dilestarikan di Institut Seni. Ah, piyayine wis tekan kene iki lho. Endi? Lah iki lho. Lah ayo dipethono. Ayo yo. Ayo nyanyi dulu, Pak. Ya, kaya. Bareng Eka. Tes. Ning endi wonku golek. Ayo goyang. Wakabote. Iya, goyang. Kepengin ketemu. Ayo jupuk HP. Nadyan aku tak parani. Oh. Nuruti kareping ati. Bareng Bu. saiki ketemu. Nah, kudune jogete lak yo ngono-ngono ora. Kaya lari jarak jauh. Kaya sinendal atiku. Lontong metesi pipiku. Yen pancene ora tresno, baya kancan sing kasasra. Aja gawe gelati
sedaya menika. Suwe kanggo pangkalan ojek ping dolan. Tuan rumah nih, Pak. Niki Oh, wakile Pak Pujianto. Nggih, Pak To Brambang. Pak To Juragan. Menika Pak To Nggih, Juragan. Pak To Brambang. lajeng Pak Kan menika Bapak panjenengan Pak Tatit. Pak Tatit ya Allah Pak Tatit. Panjenengan kok ya piyayi bagus kaya ngene ya Allah Pak. Matur nuwun kula niku wit wau teng mriki niku senep lho Pak. Dep-depane kula mung ngaten niku. Mbok rewangi kok ngono kuwi mangsamu cair apa? Weh, aja nyepel keleke Pak Tatit lho. Ora nyepeleke wong mau kancane aku ora ngomong ngono bareng ngono Pak Tatit kok dibanding-banding. Dibanding-banding. Nin. Nggih, Pak Tatit badhe dawuh menawi dawuh, badhe nyekar menawi nyekar, monggo. Nggih, Monggo Pak Tatit. matur nuwun Mas Gareng. Nggih, Pak Tatit. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Luar biasa Pak Purbo Asmoro. Matur nuwun. Perjalanan saya pertama mulai saking perapatan niku wae. Kula melampah king mriki. Kene ketua DPRD tindak. Penontonnya yang sangat luar biasa. Nggih. Luar Amin. biasa. Luar Pak biasa. Pujianto niki rencang dalem waktu SMP. Wah, teman SMP. Kepanggih malam hari ini ternyata beliau Juragan Brambang. Nggih. Luar biasa. Nggih. Sekali lagi terima kasih Pak Pujianto. Nggih, Pak To Brambang. Pak To Brambang. Nek Yang- niki Pak Brambang To. Nggih. Pada malam hari ini beliau menghibur masyarakat desa Banaran Kulon khususnya. Nggih. Tapi saya yakin penontonnya ini di luar Kecamatan Bogor khususnya. Oh jelas Pak. Karena niki mau dalam perjalanan. Saya hampir 2 kilo jalan kaki ke sini. Pak, menawi mirsani ngaten antusias menonton wayang kulit mboten saenipun seminggu sepisan gelar wayang kulit, Pak. Nggih, Pak. Niku titipane Pit mawon walah pun asal kathah mengke, Pak. Karepe Mas Gareng sae. Lah, nggih. Pak. Karepe Mas Gareng. Nggih, nggih. Karepe Pak To ya ajur. Mboten niki bos besar. Bos besar. Oh, besar. Niki nggih Pak Prapto, niki nggih bos Bos Brambang besar. saking Sukorejo Duwil. Sukorjo. Amin, Teng amin. mriko nggih wonten bos malih. Pundi? Pak Bambang, Pak Bambang. Kepala Desa Mojorembu niku nggih bos Brambang. Niki Lah malam niki- ini mesti Nek menggalih. neten, Pak, mboten iso diarani bos yen dereng tau nanggap wayang. Oh, ngoten. Nggih, Pak. nggih, nggih. Kula mboten bos lagi. Loh jenengan lah bos DPRD Nganjuk. Malah bos rakyat man. Wakil kula, Pak. Wakil. Wakil Nggih, mawon. nek wakil bos ya tetep to ya. Pak Tatit, Nggih. niki kula badhe nyuwun gungan. Piyai Nganjuk niku munggah panggung mesti kudu iso nembang. Mengke kula wakil mawon sing khusus Lho niki. jenengan niku pun wakil rakyat kok kon wakili meneh niku. Sing nembang niki khusus nembang niki. Oh, mawon khusus kula wakil. nembang. Khusus nembang. Lah ngeten Pak, niku hukume panggung lho Pak. Ngerpek angsal. Aksal ngepek. Lihat timbangane Nek jenengan. ngerpek angsal kula mengki tak ningali HP. Ngerpek, Nah. ngerpek angsal. Nggih. Sing mboten angsal niku nek mboten nyawer niku mboten Nggih. angsal. Nek Paham? nembang, nek nambeng Nggih. sampai kok dhuwur mboten nyawer. Nggih. Nek Nggih. Pokoke intine munggah panggung niku yen mboten nyanyi Gak ninggali. paham, Paham. Saiki paham. Matur nuwun. Malam hari ini juga Pak Kapolsek Bogor. Oh nggih, wilujeng dalu. mesti Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil dan jajaran kecamatan. Pak Camat mau pun manggi kula lho. Pak Camat mau Mung dereng mung sempat anu. wae. Pak Camat niki sampun risik kula wau. Wong Lho, di Pak. dalam hati sudah bisa saya baca bahwa akan nanggap wayang untuk rakyat di Kecamatan Oke. Bogor. Ning Kecamatan Amin, Bogor. amin. Pak Camat nggih, Pak. Nggih, dalam Oh, hati. Pak Kepala Desa nggih rawuh. Nggih. Bener Pak Apa? Mujiono. Nggih, Pak Kepala Desa mriki nggih pun kraosi mulai tahun depan. Apa ana to nanggap wayang kok dalam hati iki? Lah timbang jero ati wae ora bangeten. Oh, Pak Pujianto niki ngersakne lagu napa niki? Nggih, Pak. Monggo Pak Prapto. Sik, ben ngendikan sik Pak Pujianto. Wah, bos kita kok. Monggo niki Wis sok saged. soki bulpen. Oh, nek Tuan rumah. cara nggen kula nek tuan rumah naik panggung tidak mau berbicara itu harus mewakilkan beberapa persen dari hartanya.
Mumpun kula siapno. Iki dudu dalang badan amil zakat. Ya menengo to reng aku goleke panganan dapure malah muni-muni. Ya tak dukung. Hidup Mas Purbo. Nuwun. Monggo. Niate Pak Pujianto niki mau pengen ngibur masyarakat. Leres, Bang. Sekaligus dalam rangka kitanan putra yang pertama gitu Pak. Ya. Nggih. Pertama saking bombonge manah. Leres. Beliau ini pengen supaya warga masyarakat di Sambanaran Kulon khususnya Nggih. nekakan Mas Gare, Nggih. Mas Purbo. Niki dalam rangka muga-muga masyarakat Banaran Kulon khususnya terhibur dengan malam hari ini. Amin, Iya, amin, amin. amin. Monggo Mas Puji kinten-kinten anu Pak gendenge napa niki? Napa? Kula sing nyawar mboten napa-napa. Ah, Oh, ngaten. Nggih. Wah, syukur ada wakil rakyat yang ada keberanian. sing nembang Pak Puji, sing nyawer Pak Tatit, aku sing nampani saweran. Ora iso. Apa? Iki jenenge pertunjukan wayang kok pemimpin pertunjukan adalah dalang. Ayo. Liwate kudu kene. Dalang iki apa sik kurang to badine kok iso njaluk. Anu. Ayo, aku mikir wong semene mbane kok. Nyidam Sari. Oh, Nyidam Sari, Pak. Nggih. Ayo. Bawa nggih, Bapak. Monggo bawane Mas Gare. Boten panjenengan. Oh, langsung saya gak bawa-bawa. Patas. Patas. Langsung. Oh, Pak, niku panjenengan nimbali sinden saking mriki yang cantik-cantik nian. Ini ada Winong luar biasa. Oke. Di band mriku band melu bawa. Ayo nduk rono. Monggo. Ben bawa Niki, rono. Mbak Ayo, Winong. ayo, ayo. Nek Monggo, Dek ayo Winong. Winong turuk. Winong. Inilah bintang kita. New Mayangkara. Mayangkara New. Wah, bocah kok imut-imut kayak ngono. Winong. Tok. Ayo ngapa? Ayo. Ayo, ada kesempatan dalam kesempitan nih loh. Bawa. Wah, kita tambah anggota aku le ngedum bingung iki kok. Biasanya Pak, sing disawer niki- sing cewek-cewek mawon. Nggih, Nun. Sing sindene mawon sing disawer biasanya. Lho kula koordinator nomor 1. Oh, rumangsane iki pertunjukan apa? Lho, iki- Koordinatori dalang ngawur. Iki khusus sing ngadeg dalang lungguh njaluk bagian. Lho. Nyambut guys dino Deprok tok. Ora kajen tenan iki. Oh nek kono kan kok bar iki terus mulih lho. Wong kok anggere tekan goro-goro titano tak. Lah apa kowe ora mulih? Apa kowe nek kene duwe demenan kok ora mulih iki? Ya ngantri tancep kayon ngawur ae yo. Ah, lha ya padha-padha mulihe. Lho, demen aku sing kono dhewe ki lho sinden kono dhewe. Lho, masamu sing aku kacamata. Kae sing nurunke ratu tanah Jawa kae. Kono kae. Lah ngacung. Lho, ki tuwekane Winong somben ngono kae. Wah, Lho. nang rene nang Winong. Dalam Kowe bocah ndi, Nduk? kula Tulungagung, Pak. Lho, Pak, Tulungagung. Tonggo Dewi. Nggih, Nganjuk Tulungagung Kediri niku pun wah sakniki nglumpuk teng Solo mriko. Nggih. Jurusane B semi. Semi. Nggih, Nggih, Nganjuk pokoke. Ditar Tulungagung. Nah, niki sakniki kuliah teng ISI Surakarta. Muridipun Lek Purba niku. Ya, genah ngene. Aku ora. Nggih, Pak. Monggo, bawa nih. Bawa Nduk. Nyidam Nyidam sari, Nduk. Bawa. Insyaallah bismillah. Yes. Nah, iki pilah dadi ndi sing rondo, ndi sing prawan iki pilah. Titikane apa to, Rek? Angger sing Deprok kuwi wis rondo kuwi. Deprok terus ilang buntute. Tenang, Nduk. Diapik-apik wong telu wis hitung-hitungan. Hitung-hitungan gede. Wong telu wis buka kalkulator kuwi. Oke. Oh iya. Salam Pak Purbo
Datang. Saking Pak PLT Bupati, beliaunya sebenarnya hadir ke sini tapi Oh, iya. masih ada halangan di Oke. Sawan. Matur nuwun Nggih. sungkem Mudah-mudahan. matur panjenenganipun nggih. Pak Marhen Jumedi. Oke. Wah, malah Polres Nganjuk bareng dhewe karo wayangan kok Rosito. Kayaknya Covid. Nggih, meh wayangan iki. Ya. Bandingno reng. Wis ayu rupane, dedeke pekulitane entuk, ya ta, suarane ora guwak, ya ta. Ki terus bandingno kuwi karo sisihmu kuwi. Iki sing diarani asetnya Jawa Timur, umume Tulungagung khususe. Dadi kowe sing apik ngati-ati. Ya, Nggih, Pak. le dadi nah. Ana wong mosok mbok dudul. Yo ora suwek kok kentange metu. Terus dinggo. Sing serpek sapa? Sing non Lah aku kur dolanan kentongan kok. Serpek iki lho. kowe iki sik kurang kok sore kotak sakmono mbok tutuki iki kurang to. Lah beda. Iki nek enek ndase. Iki sing jenenge bebek goreng. Sakmono kaget kabeh lho ya komu ki. Oh. Kocok. Aku mangkel kok kono kok ayam goreng kok kleru bebek. Ora wedhus tenan kok cacah iki. Mungkin ora doyan bebek tuh kok bebek. Ya terus nduk, apik suarane. Wah, top tenan wah. Jan kaya ngono ki lho, kanek duwe anak iki ngono kuwi. Diajari, Reng. Apa? Kowe duwe anak kaya ngene kuwi nek ra mbok wenehi sayak utawa jarik sing bakale saka aluminium. Ngopo kuwi? Nggo bayani lho. Sebabe? Ya kudu sing rapet. Oh ngono. Mergo jaman saiki iki kembang saupamane, ya ta. Nek mekar gandane arum akeh madune iki, akeh tawon sing pengen mentup. Mentup. Mula kudu diati-ati. Lah jenengan mboten ngerti, lek garen niku didik putrane niku nggih luar biasa. Putrane lek garen niku wah Al-Qur'an niku hafal semuanya, surat-surat niku hafal sedaya. Anas, Al-Ikhlas, surat Yasin niku hafal. Pake turu diwacane Yasin niku saking eloke. Wah, kreatif anakmu. Terus niku lek rumah garen. samu ki aku wis kejet-kejet to piye? Oh Lah iya. jare wingi kae anakmu kae macane surat Yasin. Oh, Yasin kok diwaca wong marang pira wong iki. Kowe kepengin duwe anak kaya iki? Tak gaweke gelembra. Piye nganggo? Dadine apa? mesti beda. Mesti Dadine- beda. Wah, ndak ben nang josel karo lek gareng gawe ra nek ndase kok. Upama nek ndas kuwi kaya awake winong ning ndase luwak. Pak, kula diunekke kaya luwak, Pak. Nggih, pancen mirip. Wah, iki ya. Iki ya. Yen nganti ora cair awas. Somring awak mami. Jare
kekno mbokmu, kekno mbokmu. Men teruske ngono lho kaya apa jare. Nek mau mentahan kaya apa? Mentahan. Ayo. Kok awakmu ning kono ae sik Winong ning kono sik. Ayo. Heeh, yes ngono. Nah, ngono. Heeh. Besok kapan? Kowe iki bawa padan. Anu, kemengonen niku mboten saged ningkem Dek. Sok meneng sale dikeki oli. Ora balik. Binong, ayo wis dicontoni karo mbokmu Ayo ngapa? Lho wis dirogokke. Pokoke anggere kowe wiwit nyekel mic mesti Pak Pujianto, Pak DPR, Pak Lurah. Jupuk. Iki ku gumunku lho wong astane iki ning nggon sak. Ning jero sak kok iso ngitung lho. Tur kok ya iso milih ndi sing biru, ndi sing abang kok ya si driji iki kok ya roh ae. Aku tau biyen ngitung ning jero sae tak dudut. Aduh. Sing tak dudut kleru. Upamani ron mahkota tanpa sasat sarah ing jolotri. Iki aku mung genahke lho Reng, ora mergo piye-piye. Iki kaya adate mbiyen engko gara-gara ijik meneh apa ora? Lho aku nderek jenengan kok mendane jenengan kok. Oh gitu. Lho kalau saya itu tertib kok. Oh iya. Apapun yang terjadi komandone Pak, niki pun siap lho Pak nek gara-gara metu meneh pun siap lho. Panjenengan iki kudu siap, mung ngrogang-rogo sing biru. Ini kudu berat ini. Rumahku kok luwih sadis kowe to timbangane aku. Iya. Wah hebat Winong suarane. Iki kanca-kanca Mayangkara bareng ngerti suarane Winong iki lagi anu kok nderek iki kok iki kanca-kanca Mayangkara ngusulke. Sok meneh piye? Luar biasa. Iki sapa-sapa ngejak kok ora. Ngono kuwi Reng. Dadi nek duwe anak iki nek duwe keahlian yang luar biasa, ngono kuwi sapa-sapa ngejak. Ora kaya anakmu. Lah anakku napa? Lho jare SMP anakmu. Sing wedok SMP piye? Lah, Sampun anak pisan lho. ora cek SMP jare meteng. Loh kreatif kok. Cek kreatif. Wong anakku tertib kok. Oh, ketertiban kok. Ya. Nyidam sari Niki Pak Pujianto, masyarakat sing mresani niku sing prapatan sebelah mriku niku wonten layar lebar itu. Tebih keng mriki niku tenan, Pak. Alah pun mboten saged liwat kanca kula mriki men mboten saged liwat kok menika. Berbahagialah Pak panjenengan saged nyeneng-nyenengke wong akeh. Amin. Amin. Semoga ditiru oleh DPRD. Amin. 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 Semoga. Ayo, oke. Umpama siramu sekar
melati aku kumbang sari umpama sliramu mati ayo barengi minong barengi aku kan ono nenek ina jane tameluku jadi pasekan lancaku mate rinoso rinoso mandek sih. Yo. Aduh. Ini apa ini? Ini apa? Aduh, luar biasa mbae kok tundum mbae, tundum duit. Luar biasa. Aduh. Wah, iki wis disiki sing sisi kulon kota. Anu, lor kota iki kok. Mbah, kula ditimbali mboten, Mbah? Ditimbali, Nduk. Mbok rasa medhun to, Nduk. Aduh, Dodo. Ya nembang kok kono ya kena, Nduk. Ditimbali. Kula Lah iki sing saka Pak iki sing saka Pak Lurah Banaran Kulon nek ngono tak pek dhewe. Mergo kono wis do entuk. Matur nuwun nggih, Mbah. Ayo gareng ngopo gareng ayo. Ngrekes iki Mbah kok sugih men dhuwit iki. Mbah iki sapa putri sapa iki? Niki mesti fanmu iki. Menika Mbah Mo saking Bagor nggih, Mbah. Lho. Sik nek cara nggonku sing jenenge Mbah Mo ki ora tau gablek dhuwit iki. Kok iso? Gur nunut iki. Tak kula nyuwun anu walilah. Sekedar kangge kesenengane para sinden. Oh, ngaten, Mbah. Nggih. Masyaallah kula donga-donga panjang umur sehat nggih, Mbah. Ya dene sinden-sinden kula mangopeni, Mbah. Wong niku wong keserakat kabeh, Mbah. Oh, tesik kathah, Mbah. Alah, Mbah. Niki nek sindene dikai dalang niku nggih purun lho, Mbah. Nah. Nggih, Mbah. Aduh, matur nuwun, Mbah. Oh, alah kere. Oh, ora usah kere-kere. Wong iki sing dadi niate. Matur nuwun, Mbah. Mbah Mo menika bakul pring, Mbak. Bakul apa? Bakul pring. Oh, bakul pring. Yang pring nggih. Mbah Mo. Mbok Manu ngersake pudang kuning. nggih, muga-muga tuwa Mbah Mo liyane. Mbah Mo liyane iki ben ora kur begeget. Nggih. Iki teruske ra iki. Ya teruske, saya to. Sing bonang peneruske jenenge Mbah Mo. Kae ora tau kelangan duit. Bu. Kulop Gandut Kaca diteruske apa ora? Iya diteruske, Yayi. Dhuwurmu Kembang Wijaya Kusuma. Iya. Mbang Wijaya Kusuma tek abang. Nggih. Nggih, matur nuwun ayo. Iki saking Pak Lurah Banaran Kulon ya lho mundhut lagu lho rumangsane iki. Tak watake sik to, Reng. Oh, rumangsane ra. Sugeng dalu Ki Dalang nggih. Nggih sik tak wacane sik niki kula Pak Mujiono Kepala Desa Banaran Kulon. Nyuwun gending niku wau nek jane lali janjine ning mengke bar nggih.
Nah, gendhe menika kula aturaken mliginipun kagem kadang kula Mas Pujiyanto ingkang dinten sakmenika ngamontenaken acara syukuran khitan. Mugi-mugi putranipun dados putra ingkang saleh, ngabekti dumateng tiyang sepuh negara lan agami. Kaping kalihipun kula aturaken dumateng sedaya warga masyarakat Banaran Kulon mugi-mugi tansah pinaringan seger waras slamet lan mugi-mugi desa Banaran Kulon saged dados desa gemah ripah jinawi tata tentrem kerta harja kalis ing sambikala. Matur nuwun Pak paringipun menika mangke badhe kula serahaken dumateng sekretaris Mayangkara sanes Gareng. Weh kaya iki sing duwe hajat lho iki sing anu ki. Sing ndi? Iki Mas nyuwun kutut manggung Sri Uning saking apa ki? Oh Pak Po Harno Nganjuk kagem sedaya keluarga Mas Aldi Pratama. Nggih. Iki diwaca ra? Ora diwaca duite tak gowo lho. Diwaca iki ya kutut manggung saking PT Kerbo Solo cabang Nganjuk. Wis dadak iki jiwe kutute. Manggone ne, kene. Wah, iki diwaca kok duite. Kok sik duwite sik no. Lho, ora iso. Apa? Mau ra semene. Piro piro? Ora iso, mau 5 kok i 2. Oh, kurang to? Kurang. Pak Po, tambahi Pak Po. Wah, malah dremis. Ya wong kene ora jiko diaran jiko. Oh, winong sing jupuk. Ampun Pak ya Allah Pak. Ora. Kula polos ngoten ya Mas. Iya polos, aku yo ngerti saka pacarmu kok. Oke. Lanjut Pak. Lanjut no. Lanjutnya kan di lam-laman sira ayu nganti mati ora bakal lali Luar biasa Pak. Alhamdulillah sampun Pak. Matur Pun nuwun, modal nggih. nggih matur nuwun nggih Pak. Luar biasa. Sampun nggih. Bocah kok iso kaya ngono. Sampun nggih. Bali rono. Sampun gini. Panjenengan sampun? Sampun tadi iki. Sedaya sampun. Lah sampun Pak. Pak, matur nuwun lho, Pak. Oh, ngosek. Matur, Pak. Mbak Wino. Winong sik ditimbali. Anu, ditimbali. Matur nuwun lho, Pak Tetit. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Walah Pak Tetit, matur nuwun. Kenapa Pak sajae kok wonten sing pekewet Pak kula. Wong Wah, iki arisan. lho tambani wong. Oh, lho Pak Puji wong. Kaya karo ki pira iki. Pak, matur nuwun Pak. Nggih. Nggih. Reng. Apa? Sing 300 kurangane nggo jero amplop go rene. Kowe diutang 300. Kowe iki dalang apa bang titil? Ora panditil. Wong jatah dhewe kuwi mau jane tiba aku tak keneh kowe. Kalau dum-duman kae ora entuk kowe. Lho, iki rono dum-duman meneh. Wah. Pak To Brambang yo. Yo iki lho bedane. Yo, Pak To Brambang iki bral-bral ngono kuwi. Beda karo Brambang To. Bambang Siswanto. Wah, luar biasa. Kowe nek dadi kok ngangkati tas kowe. Ayo. Sik tase kok junjungan tasmu kaya apa? Ndelok. Junjung taruh. Kok kaya ada jago ngono lho. Kaya ada jago sing Iki larang kuwi kulit boyo iki. bentuke. Iki ning kono ya entuk, ning kene ya entuk. Alhamdulillah rezeki melimpah ruah. Niki kudu mbok turuti pemundhute Pak Lurah Banaran Kulon. Apa, Mas? Lali janjine. Janjine. Siki anu putri iki ning Nganjuk lak kuwi superstar kuwi. Wah, cah kaya ngono. Lali janjine terus wau Mbak sinten wau niku ngersane podang kuning. Podang kuning. Oh, anu to. Mbak Mo. Mbak Rantimo. Anu, Mbah Mo. Mbah Mo. Napa, Mbah? Mbah Mo pring. Oh, pring kuning.
Mboten, Mbah Mopring celukane. Mbah Mopring. Oh, Mbah Nopring. Tak kira njaluk pring kuning, lagune pring kuning. Podang kuning. Pring kuning mentul pucuk. Kala jengking. Ayo terusno tak bacok. Oh kowe sing gawe lho. Ayo. Nggih, podang kuning. Podang kuning. Oke. Pokoke kabeh wis sing diwacahi mesti dijoli iki, mungkin nek urung ya engko neh. Podang Pancen kuning. entertainment ki rada suwe kok ngene. Ayo, oke. Iki. Ayo, oke. Hey, oh, ah, oh. Yo, ya, kau, bayi. Top Marco top, Wah, Ah, panjenengan Mbah Mo sampun. podang kuning sampun Mbah Mon kang ngesaken. Sing ki mau Pak Wo. Pak Puh. Pak Pak Bu, Bu. nggih. Sriuning. Iki sing monitor ya lewat anu WA ki ya akeh. Nggih. Aturane dhisik. Wah. Jan Mas Heru, Pak Dekuwato ki ora tau keri saka Solo. Nggih, saking dalu Mas iki. Sapa iki dateng dateng Bali tanggal pinten? Oh nggih tanggal 17 nggih pentas wonten ing Ubud, Bali. Duh, wayangan ning kono, Mas. Ora nganggo gareng. Ora ketut, Lek. Nang kono didageli leak lho. Ora apa-apa. Iki Mas Martono Bojonegoro. Ah, Pak, nderek mirsani saka sapa iki? Aku nek ora nyebut jenenge ra lho. Nggih. Antur Bambanging dumateng wonten ing Banaran Nganjuk. Prabu Ganef. Oh nggih, saya kanca-kanca saking Malang, Jawa Timur iki. Mas Dira kanca-kanca SMP 1 Pacitan nggih. Wah, sapa meneh iki Pak Bambang Dewayana. Burara. Ya iki mau sing Burara kuwi sing arep nanggap tahun 28. Tahun 28, Lek. Heeh. Dicatet, Lek. Catet. Tanggalane wirung digawe kok. Ya men to ya. Ini lak ada niat Burara nggih, matur nuwun Pak Mul Sekar, Pak Wotandan, Pak Harto Jombang Rumah Makan Pojok monggo matur nuwun monggo pun Mbak Dr. Keci Emerson lan sanes-sanesipun Mbok ya monggo mrisani. Nek sing sok ben nek lakon aneh-aneh iki nek iki lak pundutane Pak To. Pujianto nggih Wahyu Katentreman.
tanggal 22 kuwi angger ning omah kuwi virtualane kuwi nek wayangan mesti lakone oke-oke aneh-aneh. Oh. Mula mrisani wae liwat channel Purbasmara Official karek klik. Kersa nyabscribe ya matur nuwun ora ya ora apa-apa. Iki jenenge lakone sok mben kuwi. Heeh. Dumadine Senjata Cakra. Kuwi urung taruh to? Urung. Ah iya rono. Utawa klik nggon kono ae. Diklik le, diklik. Ngono kuwi sok mben aku areng lakoke meneh dijaluki patine gareng. Enten lakon menika enten sakniki. Non? Enten lakone. Enek. Enek le apik Aku nonton kuwi teko dok dalange pateni sih. Oh gareng wayang ora gareng awakmu. Apa ora ana lakon liya to patine gareng iki? Mas yo kulit kek wong kek wong. Bali, Mbok. Sik sindene kono ben melu nembangan. Tegese iki bareng. Iya. Ayo. Kor. Sik putri lagi ngrampungi jari sik jujul pira ngono lho. Kayane jujul dalange eko barenge ya wah senek karo aku li nyembah-nyembah. Ora mangsane iki aku ki anak apane. Aku ya guru wong lumrah kok nyembah-nyembah. Mun aku. Ke wayangane iki anu kaya Mayangkara. Pagek bedol kaya ngono. Oh. Oh, ciri khas Mas Eko. Iya, Mas Eko. Lah ora apa-apa, monggo-monggo. Dikembangan. Ya. Sing wong tuwa-tuwa ngene iki pokoke tuturi handayani ya, Reng ya. Mbuh, Tombo iki lho, kok ketok ora bolong. Lah aku wis kecekel duwite ngono kuwi. aku mau dituwek-tuwekke ndang mati kok. Aku ora ndongake mati. Aku mah ora nglakoke mergo dijaluki lakon patine gareng. Ngono lho, udu gareng kowe. Gareng wayang kulit. Mas aku ora trimo Mas yo kulit ora trimo gareng tetelan nesu. Gareng tetelan. Kaya mbok bakso ae tetelan. Oke. Lanjut. Ya nek kabeh melu nembang ayo. Ayo. Kor yo. Ayo. Kor. Wiwiti kene. Janjane kowe nang endi? Belakanku sajen lebih hati. Ya oh ya oh. Menika ugi kula aturaken dumateng Mbah Kardi lan ugi Pak Ji saking Duwel lan kanca-kanca saking Sidokare matur nuwun. Nggih, sugeng mirsani. Makasih, Dek. Makasih ya, Nggih, Dik. sami-sami. Iya, Ya aku makasih. waduh. Ki sapa to jane aku ya ora. Oh iki yo picek bocah iki gitu. Aku jane ora tekel wong dagel karo cah cilik iki omong kasar yo ora tekel ning ngomong ora weruh. Ora tegelne kowe iki pancen mbuh kok Reng. Genah ngerti cah kaya ngono lho. Suarane kaya ngono terus ya pinter mbanyol. Mbok yo dipiye ngono lho Reng. Apa diapake? Ya ora kitang kelebi aku bayar sing 300 mekno kuwi. Aku dhewe golek kok. Ora ning dia apresiasi Ya. apik, wis apik iki mau bocah. Yo. Kowe to iki ngkone to. Derek komandane kowe. Derek komandan. Kowe ora mulih to, Kang? Buten. Oke. Ora mulih yo engko nes delokes goro-goro. Oke. Ngene iki gur karep piye-piye sedilit goro-goro. Ngene bar goro-goro seblak barat rambung. Luweh.